Kula nuwun. Campur rasul rampes. Gula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat apa nyong sing budek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam rahayu, salam satu jiwa. Bismillah, alhamdulillah wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah. Katur kagem para sesepuh hadi sepuh dalah kesepuhan, ugi para pepunden ingkang tansah kinabekten, Bapak Ibu tamu undangan,
ingkang kawula hormati para haji bu hajah, Bapak Kiai, Bapak Ustaz, Dala Ustazah, para santri ingkang rinten dalu tansah sumanding pustaka suci minangka wahyuning ilahi ingkang kawula cadhong watwa-watwaipun ugi ingkang kawula mulyaken. Mboten supe ugi katur kagem Bapak Hajat meninjih Bapak Abdullah Dala Ibu ingkang kawula hormati saha kadang besan sak pangomjongipun ugi ingkang kawula hormati. Mboten supe kagem bebondeling desa nuninjih Bapak Kades wonten ing desanipun Kapundutan leres nggih Pak Bu. Nuninjih Bapak Lurah Dala sak pamong prajanipun sak lembaganipun ingkang pantes nampi sagunging pakurmatan. Langkung-langkung kagem Bapak petugas saking Kapolsek saking Dan Ramilso ingkang mewakili ingkang kawula hormati ugi. Kadang werda kadang taruna sutresna budaya ingkang pantes sinudarsana. Sepindhah monggo kita dherekaken tansah menekung puji syukur wonten ngaresanipun Gusti kang kawasa, Gusti kang maha welas maha asih. Nggih sayektos Gusti Allah Subhanahu wa taala bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Lan boten supe selawat so salam muga tansah konjuk wonten ngaresan junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kang tansah kawula cadhong berkah sosawatipun terutama benjang wonten ing yaumil kiamah. Mugi kita sedaya gegolong dados umat ingkang ing benjang badhe nampi pitulunganipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, ngaturaken sugeng dalu, sugeng lelenggahan, sugeng pepanggihan sareng kawula sarencang saking para kadang seniman seniwati nyuarista musik Banjarnegara ingkang pidalem saking desanipun Glempang, Kecamatan Mandiraja, Banjarnegara. Ingkang pun pangarsani wonten Mas Bagus Meung. Saha kadheraken kanca estri, kanca surati sekawan cacahipun ingkang kalodhangan dalu punika nampi satunggaling pakurmatan nuninjih nampi undhanipun Bapak Abdullah ingkang katembe netepi darmaning sepuh nuninjih malakrama kang putra putri kinasih ingkang alhamdulillah sampun lumampah ing pangajap boten sanes kasundungan lan pangestunipun sedaya pramong tamu kagem pinanganten sarimbit ing mangganggenipun ambangun Bale Wisma saged dados keluarga ingkang guyub rukun, keluarga ingkang penuh kabegyan boten namung wonten ing donya dumugi ing kahanan ing benjang saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ugi enggal pinaringan momongan putra putri ingkang saleh lan salehah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu nyuarista tinanggenan ndherekaken adicara punika kanthi ngaturaken lelipur mila saking menika sepindhah ngaturaken matur agung ing panuwun gegancanging lampah monggo sareng-sareng manekung puji nyuwun dumateng panguwasanipun Gusti amrika sembadyaning sedya kanthi lesan bismillahirrahmanirrahim ing pangajap purwa madhyawasana awal gumening akhir mangya karaharjan tenebihna saking rubeda liring sampi kula amin amin ya rabbal alamin. Sepindah maling aturaken sugeng lelenggan sugeng nyawiji sesarengan nyu arista musik